Aku ngalir deh, panas ram. Kenikmatan kopi coklat. Bocah ingin yang dingin, jangan itu lumo ram. Angel saya hari ini ngomong. Marah kau ini. Kepranan solah bawane nalikane pisanan ketemu. Sumpah aku ngene iki ora nyangka. Kowe saiki ngene nang aku. Aja salah tampa, Bro. Anggap dulur. Aja salah tampa. Ibarat kowe iki rokok iki tak wae. Aja salah tampa iki. Kowe iki nyapu kok malah ngkel. Aku kira maca ngene iki ben Pakpo jane kok anggap apa, he? Kowe lho maksudmu piye? Aku ngene maca ngene bener arep Pakpomu. Lah nyapu kowe ora arep Pakpo? Jengkol aku ora nyamar dadi wong sing nganu ngerti Pakpone mes senene. Dadi ora iso memberikan jamu iki ning si Demun. Aku tak kudu macak sing sekirane wong ora karo aku. Macak ngene. Satria. Kowe nek ora maling, berarti arep gledas. Astagfirullahaladzim. Aku ora kok maling golek ndas. Lah maksudmu apa sih? Nggae pakaian-pakaian ngono kae, eh? Kowe sregep kerja. Saiki nek pembedayo apa umume kowe nggae pakaian ngono kuwi? Aku kan menyamar. Kowe engke wis ngutil apa ngono? Ora ngutil apa-apa. Tak cerita nih, kan kowe sregep kerja. Lah terus tujuanmu apa? Nyapo? Arek ngejak kowe. Nyandi. Nenangne pikir. Lek nite kowe kerja keras, nah. Ya, kerja keras pikiranmu banter. Yo. Percuma kowe lek ora ora karo jawane ngene iki. Apa iki jawane apa iki? Kowe arep mengenalkan aku iki. Iki jamu. Jamu. Jamune wong tuwek. Wong tuwek. Ben pikiran tenang. Heeh. Lek mau kerja ben kowe semangat. Yo ning ora ngono kuwi caramu to yo. Kok nyapa dadak gawe pakaian ngono kae? Lah dari pas aku ngedilokne Pak Pomu dijak kira hal-hal sing ora diinginkan. Darane kowe ngejak duran ngono. Iya, iya. Pak Pomu ro dhewe to wong. Iya. Lho, iki apa ta iki? Iki jamune wong tuwek. Jamune wong tuwek iki sapa? Pikiranmu banter mesti tenang kowe. Kowe ora enak aku pikir aku banter. Aku mah iki dikeki wong tuwek nggon ku kono. Yo ben tenang pikiranmu. Lah terus? Ya ayo awak dhewe lungguh. Kami iki. Iya. Arep aku iki. Rasane kaya apa to? Wah, enak rasane wis. Mari, Mas. Wah, blimbing, jus blimbing. Enak tenan, Bro. Enak wis ayo. Enak. Ojo kesono. Mari kuat. Kuat, jos. Jos.
Aku soalnya wong megawe engko. Lah ben tenang otakmu kuat. Engko kok racun aku mesti arep kowe arep membunuhku. Aku dhisik gak apa-apa. Heh? Cumbe. Tenan. Kowe yo mimik. Yo, mimik. Befriend. My brother. Nah yo ora ngono kuwi aku sumpah aku ngene iki kowe ora harus dhewe aku di loro kaget. Lah kok ingine untung aku cekatan. Aku nang nah, aku sithik-sithik neng iki Pak Puh kuwi diwarai jot neng gojo to sanone diwarai aku. Ben esuk iki. Kadang ade duwe niat tapi urung karuan disama apike. Lah iya to. Karuan elek bisa ditokno. Oh ngono kuwi. Yo wis ayo. Ayo. Wes tak cuk-cuk. Ngono, lebih pengen ramli ya. Ngendi? Kono, kono. Ben indah ngono. Ben tenang karo golek suasana. Iya, nyenengne ati. Iki ne lho, gon enak. Mesti ora konoan wong ngene. Iki ngene ramli iki ta? Iki ngene ramli. Ya pas tepak iki. Enten nek ora mau muni iki. Wis iya weteleteng kuwi. Dene iki meseng kok aran mes kaya iki yo ngene iki. Semes lho sing aran. Kang Suwen. Minuman Jawa. Jawa. Aku kayak kok yo ora habis pikir. Ngapa? Lah iki kaya ora ngematne kathok iki. Iki lak sing duwe kowe tok. Limited edition iki. Liyo. Ngapa? Lah wong ngono angel tak ngematne kathok yo jenenge wong bidoh wong anu ora ngematne iki. Lah yo ngono kuwi. Ruang ono yo ora akeh ora susah payah godak ora. Perkara wong saiki pikirane cupet. Tanteni kowe tekan. Apa-apa salah sithik mer. Wis bidoh yo. Wong iki gampang bidoh. Ya iki piye? Wis kesuwen. Iki piye? Tak jajale sik. Dicam sik. Yo, bareng awak aku sik terus kowe aku kowe. Ngono. Yo. Gentenan berarti. Oh yo, sik kowe ngombe sik kok sanure racun. Panas ya? Bar kok godak. Eh, arek aku dok. Godong dasi. Damono. Damono nek panas iki kok iso. Pecah ya wis to, los. Titik ae rasane. Ya sithik-sithik ngono. Rasane sik piye. Wis to percaya aku. Ora ana lek ngeracun iki. Ambune koyo ngene iki. Iki jamu wong tuwa iki. Biyen jamane mbambamu lu saya ngene iki ambune. Ngene iki. Ya iki mari sehat tenan ora iki. Iya. Dajas sik dirasani sik. Kuat. Kuat wis to. Los. Ngono. Kakek nek ngombe wingi kok kuta, pahit ora. Ngeso ngrugi. Kok koyo ngene iki rasane? Wis to manut to. Lah jek ora enak jenis jamu kok wis legi. Lah legi tebu. Eh iya, heeh. Ah, jamu koyo ngene iki tumon kok. Kok batek ngayel ae. Heh. Reaksine kok iki? Reaksine kok. Nah diombe pirang jam? Kuat. 10 jam wis dintekne kalem-kalem ngono. Kalau gerambiang lu mas pak, tak aku ganti, nah, ya aku mau ngobain lagi. Iya gantian terus. Gua dewe nyengir ngono. Iya pai tuh. Ini sap, anak uang liwat terapa enak, dikira nyapu nyapu. Lah dikira nyapu nyapu gitu nyapa, itu efek apa negatif? Lu rana efek pikirannya uang negatif terus. Oh. Kadang iya wong-wong iki negatif thinking terus nek ati yo sane keratan kowe karep maling yo matane gak wong ising barang lah salah dhewe nyapa bro wong songan kaya ngono iki yo sumu-sumu iki lah kok ngiler-ngiler. Iyo ora kok tambah gula ngono to jane. Matamu nggih teh kuwi. Kowe ora sanjang ndak moto gini yo kok. Ben. Ge iki lho. Engke tak gowoi ben kok saut kok gowo iki. Ora ro. Kok iso. Wis marai bidoh wong ya iki. Kok diintip barang wis jegul. Engko masalah nek iwake kok iso. Masalah kolam kok. Yo ngene iki cupang iki. Rasane koyo ngene. Jeblok le. Lanjut saya nek wong liwat ora penak iki. Lah nyapa kok ora kok ileng ning gelas. Didom sisan sak gelas gede kae diwehi es nek mening kae. Wong nglakoni apa-apa iki ora iso langsung kudune disampaikan mau. Oh iya. Lah direncanakan. Ora enek sing instan ya. Ya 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 ya. Direncanakan urung belum dadi. Heeh. Durung tentu dadi. Heeh.
Nyapa weh? Terus ini mulai-mulai anu reaksi. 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 Teko imajinasi. Ya aku nyapa ya. Lah kok malah turu. Iki terus iki terus wis sama aku nyapa. Terus wis reaksi. Sik neh. Terus iki. Yo ngene iki lho, jare kuat. Jenenge bahagia iki tidak perlu yang mewah. Oh iya. Tidak perlu kemana-mana. Hmm. Cukup bahagia itu sederhana, cukup di sini duduk di bawah tenda, tenda. Kayu. Tenda biru. Iya, tenda biru. Itu ngomong. Tenangkan pikiran. Masuk. Iki masuk. Ora usah kemrusuh. Iki engko Pak Poh nek rene tak tawani iki. Iki kuat tok marai kuat tok. Mbek piye? Pak Poh. Kuwi omong Pak Poh iki engko nek rene tak dudohi jamu iki Jawa. Pak Poh kira-kira ya urung tau rasane ngene. Iya terus kok dilolok ndas mak. Jelup. Nyapa dilukup seneng lho dek ngene iki kuat ngene iki. Iki gak koyo ngene. Ora asline iki opo? Opo? Ini minuman arak beralkohol. Aku lek kowe ora tak apusi ngono kuwi mah mesti kowe ora gem dijak ngombe. Iki arak. Arak kalohol. Iki tibae iki kalohol ki ngene iki. Arak Jawa. Jawa. Sing berkalohol, beralkohol. Tibae ngene iki rasane iki. Lah ya menak ngono nyampleng ngono nang ndas. Yes. Andene aku bisa dipengengin apa nih Pak Bu? Kowe mempunyai masalah apapun. Aku demben iki sumpah dipengeng kok. Nyapa? Kowe sak nakal-nakalmu bocah kowe aja sampe kena iki. Iki nyapa to? Emang nyapa to iki? Kok ne awak enteng pula? Heeh, iki kok. Iki semumet ra. Terbang iki. Wis ngono kuwi. Biarkan orang berkata. Berkata apa? Biarkan orang mengata. Orang iya tau gitu, aku lho orang itu menggapai aku. Bintang ini lah aku terbang kok, harus menggapai bintang ini bah, was-was ini guys, demen kan yang dingin kok sewing sama dingin-dingin suket ya jadi pan suket ini orang dinang dia rentak ini wong kok was nasi gong ini orang tak endang ya di jubuk wong kok tak endang dia tak isang yang dewe ngendain cuma itu udah nambut udah tekot-tekot leh woi nyapa woi nge-nge-nge woi nyapa woi tak jangarit woi jok ini nyapa sirmu leh ampunnya minuman siapa siapa sih ngobe siapa lagi sama siapa nyapa lagi tuh orang hei siapa tadi apa mau siapa woi ini nyapa ampunnya ngomong ini kowe minum woi? Ora minum mau. Kowe minum woi? Lah sapa sing ngira mangan ngira ngombe. Iki apa iki? Iki jamu. Pak Po. Astagfirullah. Iki Pak Po to iki. Pak Po. Wah. Barang koyo ngene kok ngombe iki piye iki? Eh mantap, Bos. Mantap, Bos. Kowe iki. Bocah kok. Hei, lungguh. Kowe arep dadi pemuda apa iki koyo ngene ngombe iki? Jarene kon mampir ngombe. Kowe sik ndi kowe? Sik enek. Iki lek diwomong wong tuwa erung ana kuwi ngombe minum-minum ning karepmu sapa sing jamu kuat tenangan pikir jamu kuat pegelinu subhanallah jane wong-wong mampir ngombe iya iya astagfirullah kuwi sing kok ngombe iki apa jane banyu koyo ngono kok ngombe ya ora kuwi ya Allah dar ora apa-apa mun iki jamu kuat iki lho aku kuat gila kowe percaya ora iki aku kuat lho wis kowe lungo kowe iki ngene iki sing kok ana sapa nyap iki sing ono sapa? Ya nyepin hep lo wambine sing petak. Nana gelut iki to. Omong sing saweh. Apa jotos iki? Lah piye? Jotos ana aku lho mon iki mon. Aku kok iso. Apa ku kok. Kowe ngerti ora ngono kuwi barang ngono kuwi. Aku sehatmu lho, Gen. Aku wis ndem tau. Iki ki marai kuat nang pikir nang utek iki. Mae tenang. Ku iki karom. Iki wis ben karom mon. Karom. Bisa wong ora apik. Jare kowe ndem-ndeman nang sawah ngene iki. Karom ki sok sing ngomong karom ki sapa to kowe? Ngomong piye, Mang? Gua apa ngaromne? Wong jarene Sudar ki duwe micin. Iya, iya. Ya kok wae micin ya. Enak tulisane kalal kalo. Subhanallah. Jare sapa? Duwe ponakan siji. Dari sawangan wong elek.
Biarkan wong ngomongne nyritane elek. Sing penting lah kowe iki dadi awake dhewe. Lah kowe saiki ndem-deman ngene iki. Oleh opo? Daripada kelihatan apik nang munafik, cuk. Wes angel iki diomongi. Kowe iki wis lungo. Astagfirullah. Iki pikiran jebol iki. Iki kok nesu iki nyapa? Oh, ora ro. Aku wis kudu njotos wong. Pak Puh, iki lho Pak Puh, kowe iki nyapa to nesunan iki lho. Astagfirullah. Pikiranmu sing sarah iki lho. Pikiranmu dicuci. Karo ben sing ora beranu lho. Aku iki ora dicuci kat mau jejak lungguan iku ya ora dikopyo ora disabun ya anengan. Utekmu lho wis kleban arak. Utekmu iki wis dicuci karo arak lho. Arak sing boh pikiranmu aja ngene iki. Ning donya mung mampir ngombe. Pancen bener lho mon, ning donya iki mung mampir ngombe. Nang bocah-bocah saiki iki lho padha kleru ngertekne. Yo piye ngertekne? Kleru ngertekne piye to, Bos? Yo kleru. Ning donya ora kok mengge omben-omben tok. Lurusno lakumu, tingkatno ibadahmu. Ku lho, setiti lho. Wis iki sing ngomong ibadah lek kan. Kuwi ben lurus lakumu, akal sehatmu lho, genen. Kuwi ora patut lek mengko omben-omben. Iki trayo iki meneng iki. Iki ndasku iki natap mendung iki lek yes. Yes kadang blas kadang ketok. Aja ngersula. Iki natap mendung iki. Apa ora wedi kowe karo sing kuwasa? Kowe minum minuman ngene iki, kowe beralkohol. Berarti ngene iki diseneni ning ning yo diseneni. Kowe iki larangane Gusti Allah, Mun. Ya Allah. Wis iki. Iki mesti wis kowe tanggung jawab ngene iki nek aku iki wis nglanggar aturane agama. Astagfirullah. Ning ngene. Lek kowe pengen sik-sik ya. Aja kuwi tingkatno ibadahmu ngene lho. Ya ya ya. Sik amal ibadahmu. Wah, aku yo ora nyapo-nyapo iki aku sik-sik. Lha iku malah dem-deman kok ngene. Astagfirullah iki. Kuat. Abadi jaya iki. Wis saya mulai aja dem-deman ning kene. Kuwi engko wis konangan anu ora patut. Astagfirullah. Ayo leader, mun. Ngene, Mbak Mas. Wis ayo balik, kowe mulya. Kita jelek. Adus. Jadi kita sendiri, kita bagus jadi kita sendiri. Ayo balik. Jangan terus mengikuti alurnya orang. Sing penting uga. Ayo balik. Sego pecel dipincuk, ojo gagas somongane. Balik. Cuk. Iya masuk. Masuk. Wah, aja gatekne kuwi. Balik oh. Iki mantuk ayo iya mantuk. Anu, bajuku iki tak gawane. Ya anu, kentengku ge katokku. Gua arep jem-jeman ya iki. Kentengku golek ana setan. Nah iki. Kenteng kok iso endi iki iki. Oke, wis keri. Ayo le, dar. Ya. Aku pengin bahagia seperti mereka. Astagfirullah ya Allah. Masuk. Ngadeg-ngadeg le. Ya. Aku pengin bahagia seperti dia. Cuma bisa rasa-rasan. Kene dalan kene. Astagfirullah ponakan siji kok wis dem-deman arep dadi apa to le. Dia tidak melihat perjuangan tapi cuma hasilnya dan cuk. Astagfirullah ya.